Tatas Pak Sus. Weekend masih hotel lho Pak. Engko transfer. Menika Kang Aran Rodat Monolan. Jik. Ingkang dipun pandhigani kalian Mak Endang kan Mas Teguh. Kok mundur piye to? Yo. Yo, barisan. Motor satu langkah. Gerak. Aku bengi iki. Piye Pak Go? Wah, rasa puas seneng. Apa? Penontonnya iso metingkring. Iso datang. Awake dhewe ning isore mau lho Pak. Nang isore dikuti wae. Karo sone yang mendukung. Sane mendukung. Son sistem Alfada. Alfada. Alfada Pak. Alfada. Sing ndi kuwi? Serumbung. Wah, yakin uga paring lancar rezekine. Ini aja lara-lara Mas nek sekari Mbah. Wong iki sekari Mbah ora golek bathi ora. Pak seduran. Nek biar pertama golek bathi wong sagama saiki komplit anyar kabeh. Nah ini ya alhamdulillah bengi iki ora golek baten. Sing penting lancar. Pak Go. Ngapunten Mas, niki lambe maklar. Aja Makan lali. jasmu kuwi. Aku ora makar bir, kowe maklar. Aja lali iki lho Pak. Apa? Iki Hari Bayangkara. Bayangkara. Ulang tahunnya Polri, Pak. Polri sapa? Ulang tahunnya polisi iki. Ulang tahunnya polisi. Kowe kok selesai Ulang tahunnya Pak Sus. Wah, alhamdulillah Pak Sus. Gak ono kok casus-casus nang kene kok nyawer kabeh karo kene Pak Sus muga-muga lancar ya. Paling lancar, pokoknya Polri di hati masyarakat. Oh, yakin kowe jaman muntilan ya lancar. Lancar. Nang kene lancar jebule utawi Pak Sus iki jebule encer. Encer pancen. Nih aku kuwi Pak Sus. Kowe kerasa nang kene apa arep nang ngendi Pak Sus? Oh nang kene. Yakin gak ono sekali baru kene main yes. Nih ya dongake wae Pak Sus. Pak Sus panjang umur. Sehat walafiat. Ning siji aku kowe. Apa nih? Wis sedulur sukor ini ra tau kopen. Sopo? Suroso. Suroso e. Pak Sus ki mbuh kok. Nggih wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing kene iki ngendi? Dusun Kok Meranggen. Meranggen. Meranggen ini rame kene lho. Ngendi? Kulon kono Meranggen iki kan. Demak ya ono Meranggen. Demak ya ono Meranggen. Nggih Serubung mugi-mugi. kene ono Meranggen. Ha iki kene iki. Ayo Meranggen sus. Mugi-mugi sedaya para rawuh paringi sehat, Amin. panjang umur, Amin. bagas waras, rezekine lancar. Sesuk muga-muga saka sing rawuh ning kene iki terus nanggap sekari, Mbak. Amin. Ora Sukitan iso. nanggap. Piye? Nek nanggap ki larang. Oh larang. Gilir. Oh Gilir kabeh anggota wae piye? Sapa kowe iki melu-melu kowe cang sito kowe iki. Ampun, Bos. Nih angka ikut ya penting ki tertib lancar kabeh dhewe iki sing penting ra tombok. Iya. R sesuk nek dhewe ijab sida gilir ta. Wong sene Pak Jitu ki mimpin jemaat kabeh ngayi sito. Sesuk nek dhewe ijab gilir ta. Sesuk unjukane es teh. Ora. Ngundang Mas Naji. Yo. Wes. Yo. Wah, iki seragamnya kok anyar-anyar. Wela sekali mbah. Berarti yo rasa dadi. Yo dadi kok. Kowe iki ngono Ji. Apa? Ora tau urun ngerti sepi seragam rambah anyar kabeh. Aku nunggu Pak Sus ning nguruni. Pak Sus nguruni ya mesake Pak Sus. Wong golek pangkat sekolah meneh kok dadak kowe iki mentik-mentik. Ora Pak Sus cukup ngono kuwi kok. Lah Pak Sus ini alhamdulillah sesuk naik haji tahun ngarep. Amin. Dadi Haji Sus. Haji Sus. Sapa? Yesus. Sapa? Susanto apa Sus apa? Nek Susanto lak supir travel supir paket kae. Anak iki Sus Wanto. Suswanto. Toh. Muga-muga paring lancar rezekine. Amin. Yo Kalian siap? Ceceke. Ayo pro konco ngaweruana kuning Islam rukune Islam yo iku
menghadiahkan sound system saka ngendi mengke lali aku. Alfada. Alfada. Nih nomor saya Mas. Niki nggon vokale rada dugahe sithik. Tugahe ngendi? Dugahe sithik men rada mak celeng. Nek musiknya mlebu kabeh Mas. Siap. Nah ning iki vokale rada kurang naik sithik. Siap. Wah, les. Oke, wis langsung Yo. malah ki. Ngelmu iku ayo kaya Yo. Siap. Ngelmu iku ayu koyo widodari. Urip mulya koyo Lokaswari. Urip mulya koyo Lokaswari. ana sekali Mbah. Dina Selasa rasane mumet. Nah iya toh. Golek utangan ra dipercaya, arep garong wedi di penjara. Iki Pak Sus kuwi, acekel Pak Sus mah medase. Ayo Dan. Iki langsung lagu mlakune sing keras. Apa Mas Najib? Terus kesayangan. Bojomu ora ragu? Ah bojoku ra melu. Biasane nek lagune kuwi nyawer e. Golek neh. Nek lagu sayangan aku malah boros. Wah bojoku nang kono kuwi mending nyawer. Amu gak ora, Mak? Yo, ayo nih. Aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gentine mongko aku isi sayang tresnoku ora bakal tuku pilos nang Magelang, ojo lali mampir salaman. Sing tulus berjuang bakal kalah karo sing bendino dijak guyonan. Alah. Tunggu tahu dicampur petis, ketoke ayu kok nggih bali nggih Mak Endang. Nimas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu nimas sing tak tresnani dijene dhewe aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci Bisa
Matur suwun Polsek Serubung. Nimas kesayangan koyo apa rasane ati iki suwe ra krungu pawardamu bingung rasane lan rindu suarane warga Serubung yo. Aku ra ngemes nek atiku mires curiga rasane apa wis ana gentine mongko aku isi sayang tresnaku ora bakal ilang. Aduh kepiye to, Mak? Bar sekong ndi to? Malah nggo obat ngono kok. Yalah. Yobat teguh stres. Kepiye? Rut, Weh, yobat teguh stres. stres kowe. Apa? Stres. Lagi tamu budaya nyawer kok. Nyanyi apa? Engkau Mak, engkau Mak. Ada bukan gerak? Kita pemuda Islam Indonesia. Pemuda-pemuda hari ini Ya. adalah pemimpin-pemimpin masa depan. Maka jangan takut berkompetisi dan bermimpi besar. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia. Kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia. Kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ayo Mas Irul. Lagunya siapa nih? Arnondi kan lho. Dia nang apa? Kok Arnondi? Sari Nandi kok Arnondi kae lho. Sari Nandi putri Sari Nandi. Lagunya Arnondi aku kali-kali Arnondi wae. Arnondi sekali bae tempat adem ayem ya. Sawer wae Arnondi. Ngadeg rasa nerang sawer. Bulu sawer ya.
Sing esok bener yo dek yo arane mantan matur suwun barisan kebekan cekap semantan ati ki godolan Lah. aman lur Lah. damai Jos. Siap, jos, dados, oh! Sigro. Ora apa-apa. Pusiko. Sigro tak desa. Yo, wani yo. No. Emak Taufik. Pangucapun nahan wong kang lagi lumaksana pun dipapan tundaning lampah iya tundaning carita bebasan aja digawe cerak-cerak digawe adem senajan to tunggal panggung nanging iki seje carita awet pegawai sinar reka
Ning sisi kidul tanah Jawa
bumi bobo angkasa kakang kawa adi-arian sing momong jiworan ragaku ewang-ewang kono aku Yo. Bali. Gerek loro iki sing paling angel tambanane. Yo. Yo. Kobrak kelek.
sang wajib lamui kau zat kang maha suci tegesi suci bunda kita Gusti Kanjeng Nabi al Islam tumugi bagi Piye pamit, Bang?